Samarpa more Om Swasti Was Awi Kena Sampudasya Sambuddha Gautama Arinda Om Wikena Bukti karyanya Sang Hyang Eka Sang Buddha Siwa Yang Sang Buddha Wishnu Om Swasti Wastu Awi Kena Duh Gusti Okyo Papari Kateng Normal Karap Ayu Bahagia Kamulya Siddha Awi Kena Yang Widi Wasya
padha apa kowe yen? Kowe kabeh iki mau lagi padha ngopo, Nuwun pangapunten ingkang agung. Katepin kula tepi jejikan ingkang supados manembah panguwat pun Gusti ingkang Agarya Jagat. Kowe biksu sapa sing dadi jenengmu? Pilih panjenengan Sugya Mestani kula pun biksu ingkang Nek raya. Kowe kena manembah, kowe kena nyembah. Nanging kowe aja nyembah marang candi. Utawa marang nyembah marang panguasamu. Kowe nyembah Sang Mahadewa Dandang Gendis. Kuwi sing wajib sembah ana ing praja. Nuwun sewu pangapunten ingkang agung. Yo, Ingkang kula sinembah boten wonten sanes namung Sang Maha Wisnu, Sang Maha Siwa. Dening kula ingkang parikedah nembah kaliyan sesembahan penayuan panjenengan. Kapeksa cengkah raosing matos. Amargi sebelum kula wau kagungan panembahipun piyambak-piyambak. mula ana ing candi kene. Kowe manembah marang sesembahanmu. Yen kowe kena tak elingake. Bubaro. Kowe aja nganti nyembah marang sesembahanmu. Kowe nyembah marang Sang Mahadewa Dandang Gendis. Bilih kula ingkang parikedah nyembah kaliyan Sang Mahadewa Dandang Gendis. Namun kula badhe nuwun pirsa Sang Mahadewa Gendis menika manungsa napa jiwa. Ya padha wae menungso. Redene gene menapa sami manungsanipun kula ingkang parikedah manembah utawi nyembah wonten pengayuman Mergo Sang Mahadewa Dandang Gendis kuwi duweni panguwasa ana ing praja Giri. Mulih ento kowe manembah ana ing papan candi kene. Kadani candi bakal tak obrak. Obrak. Kowe kanggo contoh kowe ming papan panembah musik tak rusak. Kuasa sing sebat namun katakan layak dia takut kalian dan pilih ingkang parikedah nyembah kali pengayuman yang Sang Prabu Dandang Gendis. Kapeksa niku boten saja. Ngerti apa sang gurune aragane iki mau wis akeh pro-pro prajurit saka praja Kediri. Yen kowe ra miturut to mituhu marang Sang Mahadewa Dandang Gendis, tak kira kowe bakal ora suwe uripmu ning papan kene. Manungsa ingkang nemtokaken Gusti ingkang Agarya Jagat ingkang nemtokaken kejaman pisan. Dadi kowe ora gimana to apa sing dadi perintahku? Kapeksa Prajurit, diobrak-obrak. Yen ngono kewani karo panguasane aragane. Gusti Aragan Yo, boten aten kula wani kali panjenengan menapa. Namung kula wani saking panjenengan amargi sampun narak saking paugeran. weruhananmu sekabeh para biksu lan brahmana. Kae wis 1000 cacahe wis dadi korban. Mula kare siji kowe nek kae raya. Kowe manut kawan aku. Kowe bakal tak aturake Sang Mahadewa Dandang Gendis. Gusti Pati Aragan semut nika nek tidak mawon ngakon
menapa mrih kula gara-garipun manungsa. Bilih kula ingkang parigetat pitut dados suwanaken wonten projokan. Kowe bongo. Kapeksa. Yen ngono aku gunakake panguasaku. Sekabeh kula prajurit saka ing Pulau Jogja. Biksu Nekarelaya. Iki wis ora manembah ana ing papan kene. Tak kira dheweke iki mau layu saka sanjabane dhewe. Mula saiki ora usah dikunjung. Dadi atur marang Sang Mahadewa Dandang Genis. Ayo, dereke aku. Desa atas dawuh. Mugi rahayu sagung para kawula ana ing kraton Singasari. Om Awigenam Astu. Mugi rahayu sagung kulawarga ana ing Singasari. Om Awigenam Astu. Mugi rahayu para kawula ana ing Singasari. Para kawula lan kulawarga ing Singasari. Sira kabeh kudu bisa angurmati marang para wedhah leluhur kang wis sinanding ariyat sinempana ing angin. Suwan ana ing ngarsaning Hyang Widiwati. Ing sangat kalungguhan iki ingsun
atas nama panguwasa ing Singasari. Nedya bakal caos pangormatan marang wedrah leluhur kanggo sinanding ngawiyan. Ora liya panjenenganing Rama Gajah Parang. Muga-muga pinaringan rahayu sagung dumadi tansah kaesti mring ngersaning Gusti Hyang Wigras. Om Awigenam as bulan lebu bakal bisa ngaturake ana ing ngersane. Ana kedadian apa iki? Sroning upacara sradah ingsun atas nama Prabu Kenaro Nedya bakal kepengin ngersake abu lebuning leluhurku, ya abu lebuning Rama Gajah Parang. Hayang ngendi abulan lebuning Rama Gajah Parang? Sapa sing wani mecahke abulan lebuning Rama Gajah Parang? Pangeran Anusapati. Tetes. Tetes. Sepiro dosa kaluputane Anusapati. Sroning upacara sradah panjenenganku ngersake tas pakurmatan marang kanggo sinanding ngawiyan sinembana ing ngangit yo kae pepundhenku sapa tumindak ing yen to Anusapati kae putramu. Apa kudu kowe ngudungi, kowe ngemuli marang wong kang luput, wong kang telu. Nalikane abulan lebuning wong tuwa wis sumiyar tumibara ing basa. Apa ing kono bisa utuh? Apa ing kono bisa bar? Umrah yen to aku bakal migono pati marang Anusapati. Oh,
panggonmu bakal merjaya marang manusia. Aku ngerti. Sakit menawi harus sopan dengan Yen kono kowe kinemulan marang Dusana. Kowe ngudungi marang wong kang musut. Kowe kenaro. Sapa Anusapati? Kowe sing ngerti. Piye? Bakal mulyake kowe. Kuwi mung semulan sabudana. Kegayan kang samus. Kudune kowe kebaing panarimu. Mergo alam semono. Kowe kuwi mung wanita pindhaning wanita kerajaan. Wanita sadang sak penginan. Kowe nyam kamu yan lan kamu tek kanthi urip marang bangkene wong tuamu. Cukup. Dides. Mergo saka parinir maling kenaro. Kowe wanita kang asor derajatmu. Bisa dadi wong kang luhur. Mergo sisilan ning paling kenaro. Wong kowe kenaro. Anusapati kae nyepeti moto. Jember-jemberi jerambah. Yen to kowe nglilakake Anusapati dadi korban. Ing kono kowe bakal langgeng sinanding lawan pun kakak. Nanging yen to kowe kukuh bakal sapila marang Kenaro tanpa entetes ora mo. Jroning panjenengane bisa nyemu marang sira. Kudune kowe tanggap lan sas untuk nampa apa sing yen to kenaro tanpa entetes takes entetes ora ana gunane ngono-ngono iki. Yen ngono kowe ngalap marang panjenengan iki. Kang suwe nyawek ser saka kawibawan kanthi dasar putramu kang bakal bacutake lan. Aku ning rupamu. Kanggo nutupi marang alaning kehidupan. Saya rumusana ngolanan. Pertanyaan. Wanita kan ora pantes sinanding lan kenaro. Prayogane kemencat saka ing singan. Kajeng Ibu. Menapa panjenengan tak sia dateng kajeng Ibu?
apapun. Menika wonten Brahmana ingkang tatun hinggaman. Dilarapake ngarsanipun Rama. Monggo Sang Brahmana. Panjenengan menika wonten ing Singosari. Derajat ingkang langkung inggil. Derajat ingkang moral lan langkung bursa. Inggilipun para satria. Nanging yen to ngawuni nyani kawontenan panjenengan tatu ing dedomu jojo tembus walikan. Sinten ingkang tumindak? Sang Prabu Kanaro. Boten sanes yang saged praja. Ingkang dipun panjenengan Sang Prabu Kanaro. Kawigaten napa kandhang gelis. Nyikara lan miloro marang panjenengan. Piyambakipun boten sarujuk. Bilih kula manembah wonten karsanipun Sang Hyang Dewa Siwa, Sang Hyang Dewa Wisnu. Awit wonten ing jagat menika boten wonten sesambahan namung kejawi Sang Prabu Gandastra. Ing mriku kula tansah nuduh oleh ingkang paring nedah manembah utawi nyembah wonten ngarsanipun Sang Prabu Gandastra. Menawi kados mekaten teges dandang gedhes wis nyemberi jagat teges dewa-dewake marang diri pribadi. Aku sing bakal ngayomi gowone Pantusada. Pantusada awit saking kabawan. Sabda paring dawuh kula kan. Sira wis nyumuri apa sing dadi lekasing Rama. Kang teges Singosari bakal ngraboso ing Kediri. Kang sapa kuwi? Ingsun atas nama panguwasa ing Singosari. Mbutuhake penjawat sakarone ora liya putra-putra. Penjawat kang katengen bakal den sarirane Angger Toh Jaya. Nelake goyang panen tanpa ping. Minangka penjawat iriku. Ing kono aku bakal nuding putraku Maesa wong Ateng. Yer Maesa wong Ateng lan Sirata Kasihan dawuh kula nalikane sira pun piji dening panjenenganing Rama kang supaya dadi penjawat kanan lan kiri. Sepira prasetyamu lan sabarmu nang ngarsane. Duh Kanjeng Rama jimat lan pepundhen kawula. Saksampunipun Toh Jaya kapiji pinawet dados panjawat kanan. Ing mriki Toh Jaya badhe sumpah sisa gesangipun Toh Jaya badhe ngladekaken wonten ing kraton Singosari. Terus tepi bumi aji wonten ing kraton Singosari. Bagus. Yen Mas Romangan. Duh Kanjeng Rama. Sumpah prasapa kula Maesa Ngatelek
Raton Singosari kula totohi wonten ing sak lembaring nyawaning Maesawatelah malah kaporo Kanjeng Maesawatelah badhe neter sepiro kadigdayane tiyang-tiyang saking Kediri Kanjeng Rama. Hei putraning Rama to saya lan sira Maesawa Kasihan dong, aja kandhek sak jroning pangucap nanging babarara ing kasunyatan siagake prajurit gecak perang ana ing Kediri. Namun sendika nglampahi kepareng nyuwun pamit lan uga nyuwun tambahe pangestu. Nyuwun tambahe pangestu Kanjeng Rama. Kepareng nyuwun pamit. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kula menika tasih kalben kula panjenengan. Kula nggih kepenginaken ngatonaken dalem bekti kula tumrap panjenengan. Umpama buta mripat goblok bisa kru yen to Rama mutake penjawan kanan iki kabeh mau wis ana wujuding putraku to Jaya Mas. Banjur ngerti dulungmu yen to kowe milih pamrih bakal golek rayon ngarep. Boten ateges kula menika pantes pasuyan dhateng panjenengan. Nanging kula tuh tresna dhateng Singosari. Aku ora butuh langising tembung. Jagat wasesane aku. Logene ngopo Kanjeng Rama tansah dasya karo aku. Kamu aku nyemau putrane Kanjeng Rama Prabu Kenari. Kula kepenginaken ngaturaken dalem bekti kula dhateng panjenengan. Nanging menapa panjenengan tansah jasya dhateng kula. Sajan to kados keputih mawon. Kula tresna dhateng panjenengan. Kula tresna dhateng Singosari. Kepang kula badhe susul dhateng panjenengan.
rusak ana ing candhi. Lajeng kersa Kang Masta Jaya menika menapa Syagake para prajurit saka Singasari ing mengkono bakal ndereke anggone lumarang ana ing kraton. ngestaken jauh para tamtama siap makari angesta sanjata lumaksana pagita kita Tatyo! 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 Ayo, ya Rabati. Lihat kita bulusanane. Nalika semana kang sedaya utus. Nawiti, penaliti. Kabeh. Wong-wong do kawula. Sangkut omanda. Rekod blek in senutusan. Mbak marah ini pun piyambak. Sang Maha
mau ora ana pangwasa. Pangwasa amung siji. Ana ing Kediri sing dikuasani Prabu Dandang Gedis ana Kediri. Nanging nyun sewu, Sang Mahadewa Prabu Dandang Gedis menawi Brahmana utawa biksu kula perintahaken kedahipun nyembah Sang Mahadewa Prabu Dandang Gendis. Menika kathah ingkang boten anarimaken nanging ing sekawit kula menika nampi Purba dalah wasesa dumateng panjenenganipun Sang Mahadewa Prabu Dandang Gendis. Menawi wanggal utawi boten netepi pranatanipun panjenengan senaosa piyambakipun menika biksu dalah Brahmana sedaya sampun kula pejahi kathah peranganipun menika sampun mangewu-ngewu Brahmana utawi pendhita wonten ing kukuban kraton Kediri. Sing ora manut ora kenemah marang Prabu Dandang Gedis. Ora manut pernatan dari negara Kediri kabeh momok pateni. Nanging nyun sewu wonten setunggal Brahmana ingkang piyambakipun menika mrekang penatanipun Sang Mahadewa Prabu Dandang Gedis. Boten sanes menika Brahmana neka Eralaya piyambakipun menika saged lolos saking kepungapian sedaya para prajurit saking kraton Kediri. Ora pateni Menika saged lolos. orang papan iki sing dadi laku mengalih ingsun. Yen ana Brahmana sing lolos mereka wis marang astam ibarat ing mangkone triwikan bakal dadi grojongan kaya kendel. Kabeh tunggu kawula. Mulute aja tiga anggenira. Gendel kabeh prajurit kang supaya ngendhake para biksu lan Brahmana ora manembah marang ingsun pigudo brantas Kedahipun dipun menika nyenyep nanging sakuduke nyenyep menika wonten nawanipun. Wiyos pun angginaka. Untuk marang dasaratun kurang Sang Mahadewa Prabu Dandang Gedis. Yen pangapunten menawi kula menika nyarunuhi ngenani panjenengan menika sak samunipun maos wontenipun Nawala. Ketingal mbranang abang pasuran panjenengan. Lajeng suraipun Nawala menika kados pundi? isine nawala wong penantang
Sosiyosari. Yen kaya ngono negara kembarane Singosari ana terlibat dipringkake wong Singosari. Kowe minggir, minggir lanang. Sang Mahaprabu Dada Gendis iki ngrabak perang tumuju ing Praja Singosari. Mula kewajibanmu wae katonono. Aja nganti Sinong Prabu ya Mahadewa Dada Gendis iki mau cilaka nang dalan. Saiki yo dereng aku. Awas. Prabu Dada Gendis. Aku kang aran Kenarok. Pindaning tumekak ora ing Praja Gedhe. Aku weruh pupuhan kang tuwa. Ing kono bakal tak unduh, ora liya bakal ngunduh yuswamu Prabu. Prabu Kenarok lakukan. Nanging Kang Sira bisa ngunduh pawan ana ing Kedhing. Waton kandang gedhe depan lemah. Depan bumi kali ana Kedhing. Yen ngono bakal jumuhake marang sakabeh saudara. Tembungmu songar pindaning gedhong swung kang gemane mangutung mangambalapan ing atase kowe titah sawanta pancen darbe pangusa ana ing gedhing. Langot nganggep yen to panjenengan iki salah sawijining dewa kang darbe pangusa ana ing kebiyaring jagat. Prabu Kenarok, Kandang Gedhe Sawa. aja kowe ngrabak pripun mutasi hidupmu. Tentok papan kene, aku pokok sing pamatan. Kenarok ora teges ngomongake bakal ngrabos ing nanging Gusti bela marang para brahmana Lakon ingkang sira jerep bapak. Depan lawak tangking mustakape. kathek jroning pancap. Kenarok wis salah sawijining satriya. Tepung dodok gantaran baulan Lakon saya katwa. Yen Prabu atusing kepala ing kono datanana kang bakal mungkur saka ing rumah. pirang pinulu kambing sedaya kulingane. Tak imbang. Ojo indari soe papan. Ketok yen pancen kowe darbe aji ora jajane Kenarok. Pangkat. Semboto langsung aku. Kandang Gedhe, aku sing bakal mulu barang jalan. Ngayoman kudu bisa ngayomi lan ngayomi marang satunggal kaum. Layuku berkok golek papan kang lumbel. Yen to wong Kediri darbe pengayoman kang
cilik wedi getih durung dadal gelehku kendang kapracundang Rakon mati kok. Kula sampun nyegani dening Prabu Dadang Gedis wae. iya tembungmu Kula sampun nyegani Prabu oh iya parang kula karo madu nang malah menapa panjenengan malah nyempalani aku krungu mangsa asuran tanding dicolan Prabu Gadagis yo kene ping tanding lawung perkara nanging ing wekdal sapunika panjenengan sampun kelakon katiges lho. Kenaro kuwi kakak tekso Kenaro kuwi wong sedhi Mahanggara Boten ateges kula miyas dhateng kawaneran panjenengan. Kula tresna dhateng panjenengan Rama Kenaro. Rama Prabu Kenaro. Sedaya kala wau kula namung ngatonaken dharma bekti kula dhateng panjenengan. Nanging kenging menapa panjenengan tansah kula dhateng kula. Napa dosa lan kalebetane Anusapati. Kula menika putra panjenengan. Rama Prabu Kenaro. Rama Prabu Kenaro. Lipat. Aku yen wis gajian aksat apa. Bakal alien marang candi juga. Prabu Gadagis santoy itu ke kamar si kepat anggon mulai dandan gede silongan kaya dene bocah cilik kang durung ilang kok lempuyan sing kudune kowe darbe panggraita yen to Kenaro tilas biajian mesti beranggon Gusti Andang gedis kowe mbah tumekaning pati engko
aku ora weruh. Nanging nalikane sinadya kang sesingitan ana sajroning candhi iku minangka kiblating manunggal para wong kang gawe pantah marang aku mesti bakal prayaya temekane kanthi patining Prabu Danagedis punjering pemerintahan dumunung ing Singasari. Sang Mahadewa Prabu Danagedis sadurunge seda ana ing satengahing medan naga ki mau mitung kasbawanan. Sing supaya aku tumujana ing kraton Kediri. Supaya aku kanggo nyelametake putrane Sinun Prabu Danagedis Yajasa. Kula tansah ketokaken menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Gampang anggonku bisa nubuhake lan bisa nupes tabis tanpa dan genis wis jepapah paling lemah sirna sak meneh ya sisan gawe sisa turas ana ing bakal tak tupes tabis. Wis kumakanepat nang Masta Jaya yen tak sawang ora kaya adat sabene. Yo, apa sing bakal dilakoni Kang Masta Jaya? Kang Masta Jaya. Aduh, Dara Putri. Nggih. Ada rokok maju aja. Oh bener Dara? Wis kene dah. Dicontoni Dara Putri. Rakyat anggon iki dapur abdi. Ning Dara Putri iki bungsu lho karo kowe lho. Nggih Dara. Matur nuwun ya Dok, kok maju pono aku Dok. Kanggo sapa iki? Ayo. Boten pareng. Oh, nggih menika paling garipun ingkang garwa. Nggih, Dara. Iya. Ini
ning garwan iku kapan? Apaan, Gonong? Yang ingin nanti kok jempol nyuwun buat ngoten kok ya lali lho. Ya anak nggih, kok ruang anak nggih. Ngaten pareng nyuwun pamit menika kok sampun dipun ampun kalih garwane. Nggih pamit lho, pamit lho Putri. Romo dandang budis aning taroyo sing nyedani ora ana liya ya wong-wong gonmu suka paris suka pun kakang mau ora kok kakang nyaman suka paris suka ngono nek kuwi lan rasa suka ana kraton Kediri durung tentrem mbok menawa wae ngene ono palungan kan mlebu sak jeneng taman terus jangan tiap-tiap lawan kulitah Ya, ya. Jaya sapa? Titis, dadang gedis, ora iket. Jur kowe komowani mlebone sak jroning taman sari. Nemu wigati apa? Apa kowe ora ngerti? Yen iki lho. Kediri pecah. Aku wis krungu kabare ento Kediri mau wis Romo. Wis temekaning siji. Mung karo wong-wong Singosari. Ora tak silake. Mergo wong tuamu yo dandang des. Kalis kumawani. Dheweke ngandhake pinangka dewa Jawata ing jaganing pepat. Monggo ramamu dandang gedis. Kae mung jamak lumrah menungso ora bedane aku kan kowe. Ing yo kene. Dheweke wani ngaku gawan. Dewa kang kudu disembah-sembah marang titah ning alam pepadah, alam jagating. Sing kleru ki mau panemuning kawula saka ing para biksu para sing padha ngrungok sak tenane. Sapa wae ki mau kena nyembah awan sapa wae nanging ana ing Kediri ki mau panguwasane ratu, panguwasane Rama Dandang Gendis. Yen to dikiwakake, aku dhewe ora trimo. Eta jaya. Bon lumu-lumu bon sak jroning taman sari. Kowe omongan itu mantap. Yen kena tak
laris kowe bali oleh praja Musla. Hei, saya sok. Gampang temen anggon ngucap. Aku kudu bali ana Singosari. Mongko. Ing kene aku pinangka Panjawa Tengen. Uga kalbu Senopati ana ing Singosari. Reh dene dan Gedes Ratu ana ing Kediri. Wis bisa kasenake sena kuwasa jagad ing papan. Lekas lan sesantine Tok Jaya bakal blaket Kediri kudu mangkul ana Singosari. Tok Jaya. Yen ana kawula kang sing isih nyengkuyung kelawan aku. Kowe ketemu. Jaya sapa ning Kediri isih meger-meger. Lengketen yen kowe iki bakal bisa mblengket Kediri. Ora sah dadak sesumbar ana pengarepane Tok Jaya. Yen pancen kowe lancuring jagat Senopati kepen rungkepi bumi aji ana Kediri. Kowe lan aku jangkep cocok gantaran Bagus. Umah ning tangan putih boleh serap tiga bos. Salan bojomu wis kuwasa taman sari Kediri. Wan uga kowe ikut kemalan. Kediri wis bedah. Ayo ana tetep bedah Raja Wandaraja. Kaya arep yen kowe tak pateni amahan kowe bakal dengan nanging aku jenenge wong lanang sing duwe rasa welas kawan kowe. Senajan to kowe garwane bojone Jaya Sapa arek tak anggap kalbu mungsuh ora iso nanging arek aku nyawang marang pasuryan kowe ayu pindahe wedok. Kesane bojomu wis kuat cetha ing papan kene ora ana pahlawan sing bakal sabela lan sadyanu kawan. Saiki sama kowe lagi ana mengko aku bakal wae panap aku ora bakal mateni. Kepiye to, Jaya? Kowe wis wani gawe geger ana ing Kediri. Yo, Aku bakal lagi karo kowe. kudu kaya ora. Ora sudi to, Jaya. Urung nganti aku krasak lan ngakai marang bojone Joyce. Dheweke wis wani encak nindakake ora taman. Senajan kowe mlayu pindhane sing katen sing nyamber wae nanging kowe mung atase bocah wadon arep tutuk ngendi bakal tak bujuk. Thank you.
Aku kudu melas kalon. Hei, es. Ing ngarep aku wis melas karo kowe. Aku wis wani nembung tresno. Nanging yo kowe puguh. Kowe langkang. Tajaya. Kula wanita Tajaya. Sampeyan pateni kula nggih pati Tajaya kula melas sama aku Tajaya. Tutuwatan satrio. Yen toh Jaya mung wanita tetangga. Umpama kowe tak pati. Kowe ki wong wadon. Tak pindhake. Wong kabupaten Mentelong kabupaten Grebyo kabupaten Kensan. Dengar aku wis kepenak. Aku wis mau alus kalon kowe. Pisan meneh aku nantu. Lemo kowe dekat. Iki toh Jaya. Ora sudi Tajaya. Eh, Ora sudi Tajaya. Eh? Tajaya. Tolong melas sama aku. salah. Tajaya melas sama aku Tajaya. Tenane aku iman kalon kowe. Melas sama aku Tajaya. Nek kowe wong wadon. Atimu atos. Waktu sing hitam ketatasan banyu kae besok. Ning beda tau. Tajaya. Sepisan maneh. Aku nantu kan. Rom apa ora? Aku mau Tajaya. Aku ora sudi Tajaya. Yen ngono kabuksu, kamu setuju. Kang Masta Jaya, Meso wong atal. Kang Masta Jaya, kanthi ngligo pusaka badhe menapa Kang Mas? Mergo kae perangan musuh. Putra ora ing kraton ket. Kula mertos Apa luput? Yen to aku bakal nyerahke dening kaon sing san. boten luput Kang Mas. Napa nggih pantes, napa nggih trep jejere Senopati namung wantun kalian tiyang pawesi. Meso wong atal. Kula Kowe uga kalebu Senopati ora ing Kediri. pacet bener Kang Mas. Senopati ing ning yo gini. Kowe sabila kowe ngrobjo kaon sketsan. Kula mboten ngrobyongi dumateng Ken Santi. Kula melas Ken Santi menika jejere wanita. Panjenengan menika Panjawa Tengen Senopati gola-guling ana ing Singosari. Ora idep. Sajan Ken Santi kae pawane wanita. Leres Yen tak sembalik bakal temekan pat nanging sebuse akeh anggonmu sesora. Bedane betet 1000 ana pengarepan tok Jaya. Aku bisa tutut tokon. Anggonmu sabelo robyongi kangken san. Sakjroning atimu kowe ana rasa tresna kang tok ken san. Yo kenging menapa Kang Masta Jaya saged ngendikan kados mekaten. Namun kula menika badhe tetulung marang Ken Santi. Ken Santi menika jejere wanita Kang Mas. Napa sampun telas tiang-tiang Kediri. Antos Kang Masta Jaya Perjapati dhumateng Ken Santi. stop. Aku tutup basi wingi sore. Ora sah dadak kowe surah. Sing moyo wara kawetok Jaya. Hei, manungsa esonga. Kang Masta Jaya Keno. Kowe sabelo. Kowe sabjatuh lawan Kensan. Nanging ing kene kowe ninggalake anggonmu pinangan dadi Senopati. Newake tanggung jawab sing kudu bisa mberat kabeh musuh ora ing Kediri. Yo, ora dadi.
sawang atem lan toh jaya nganti kukuting jagat mai sawang atem dadi mung setok jaya hangus bro. Tak kira ora bakal tak bali maneh. Kowe wis mangerteni apa sejatine mau. Santi tak jojo wae. Yen maiso ngatlem tresno klawan Ken Santi. Nganti aku wani. Badali dawuh Kang Masta Jaya. Kula saka kuwi. Ya. Piye Ken Santi? Santi tak suwun kanthi lega-leganing ati sliramu gelem dadi garwa sliramu gelem tulus sing batin yen kaya mengkono ayo tak dereke yo kabeh bakal tak jojo Kang Masta Jaya Tenane apa dosa lan kaluputan? Kamangka aku mau ijik ana ing Singosari. Nanging yo kene apa Kanjeng Rama? Tansah gak sia karo aku. Kamangka suket lan pikiran nyai mau yo wis dadi pasisah. Lamun to kabeh iki mau niat lan pindah becik. Nanging yo apa Kanjeng Rama ana ning mung ngiwakake karo aku. Mongso aku wis kapojokan kahanan. Wis ora ana gunane aku ana ing jagae pati. Menawa kanthi saka ligat aku bisa nyempurnake kabeh lelakon Kanjeng aku sopan pamit mati. Nganti kowe iki mau nyandhek anggon kuape lapus di. Tenane sapa Kang Biar? Aku tentang. Aku durung nate wangit lawan kowe. Nanging yo kene ngopo kowe mulancang wani nyandhek anggon kuape lapus di ning papan. Tok kene ora. Padha-padha menungso iki tulung tinulung. Aku gur ngemutake. Apa yen sliramu lampus diri kuwi mau perkawis saged rampung? Ora disana. Malah sansaya tambah perkara. Nanging kabeh iki mau didubek karamu kene. Aku ngerti kudu perkara. Nanging sliramu
utuh seseorang. Kowe becik kowe rasa melu-melu canduk lawang perkara. Lunga saka papan. Ora bakal. Piye? Aku ora bakal sing aku bakal tetep ngemotake sliramu. Yen pancen kowe mau ragu bakal tak katokke dosa. Mati saka tanganku kowe. Sapa kowe wani-wani dak lan arep mateni karo Becak bagus. Ngerteno. Yen to putraku kenari cilik tak didikno kae. Nganti aku kaya wong edan tinabuhan kanggo ngopeni. Nganti sirah tak nggo sikil tak nggo sirah. Lho, kene apa kethok kowe kok arep kok pateni? Dosolan perkarane apa? Jalaran anakmu wani canduk lawang perkaraku. Anggonku ape lampus dina ning papan kene. Sapa kowe? Piye? Sapa sakjane kowe? Aku pangeran anu sopan. Pangeran anu sopan. Aku putra saka Sinta. Anu sopan. Yen to kowe pengen lampus iki perkara apa? Yen ana perkara mesti bakal iso dirampungno. Ning mbok yo kowe iki aja terus lampus dini sing ra ngerti dosolan perkara arep melu kok pateni. Apa yo kabeh bisa rampung yen to wis ana kedadian kaya ngono kuwi. Yen pancen aku mau bloko karo. Wis ora ono gunane aku urip ana ing jagat padha. Jalaran aku tansah gak siya karo Kanjeng Rama Prabu Kenaro. Kamangka iki mau aku jek putrane. Nanging Rama Prabu Kenaro tansah niwakake karo aku. Apa wae sing tak lakoni iki mau salah. Dadi anggonmu kepengin lampus iki utawa tusuk salin. Jararan kowe mau ora ditresnani karo Kanjeng Rama. Ning Kanjeng ibumu ra yo isih tresno to. Apa kowe ra kemutan? Apa kowe ra kelingan? Yen to Kanjeng ibumu kae isih tresno karo kowe. Yen nganti kowe temeka ning pati, ora mung kowe sing susah, ora bakal rampung perkarane nanging ibumu sing wis ngandhek ana ing sangang sasi 10 dina, sing wis nyinggedikno kanthi kaseprene gedene kowe. Apa kowe ora mikir Kanjeng ibumu kae yen to nganti ndunggu pakabaran yen to kowe wis kadung mati, banjur kepiye? Yen to Kanjeng Rama ora tresna karo awakmu, kok yo kowe takon apik-apikan karo Kanjeng Ibu. Dene apa Kanjeng Rama kok ora tresna? Mesti duwe jalaran. Ana perkarane. Mula kuwi yen to kowe tusuk salira ki ora rampung. Balika takon karo Kanjeng Ibumu. Janjane ana perkara apa kok nganti Kanjeng Ramamu mbang jiladan karo kowe sing kowe iki pinangka putramu. Yen to aku kuwi kabeh kandhane iki mau. Dadekake padhang sakjroning pikirku. Aku nirlakake gumeng pangun kang tanpa ketinggalan karo awak. Jalaran kowe iki mau wis gawe padhang ing pikirku. Terus mengkone aku bakal nyuwun pirsa karo Kanjeng nanging sadurunge sesuai apa sing pantes tak paringi kelawan Di sana yen to perkara kuwi ora usah dadak pikir sendiri. Aku ngono ya rumangsa aku iki dadi wong tuwa. Aku ibune karo Enari. Yen to usah iki temekono ing pati, mesti wae aku rumangsa kelangan. Kaya-kaya wong tuwa kuwi abot donya apa abot anak mesti wae abot anak. Ora mikir bondo donya, ning yen to anak kuwi mau seger parasan bagya mulya, wong tuwa melu seneng ya. Pancen bener, kula kuwi
aku males menawa enten kali iki mau gelem ing sak mengkone tak tunduk minangka dadi Yen koyo ngono, sangkon karo bocah senajan to wong tuwa, aku duweni ora kula kuwi. Piye kenari pawang sulat. Mbok, senadyan aku wong desa aku ya ora bodho. Yen aku disenengi wong priya bagus kaya ngene ya mestine wae aku gelem lho. Kula kuwi ngerti dhewe yen to kenari iki bocah saka desa. Yen tak condro pasuryamu ki wong kutha, wong sugih, duwe bondo donya sing luweh-luweh. Apa kowe ora bakal isin, ora bakal wirang yen duweni bojo wong saka desa? aja banget anggur nasoke diajak jenenge tresno kuwi mau tukul saka pentuling ati ning papan kene tukul rasa tresnaku kelawan pengiran mulo langsung ing sak pengkone sliramu bimo dadi garwa nanging sakdurunge aku garwa lawan sliramu aku bakal ngrampungke kewajiban kuwi dhisik ing sak mengkone yen kau wis rampung aku ora bakal lali kan aku jaluk pamit Kaya aku jaluk pamit sing ati-ati, ati-ati. Kenari. Kowe wong wedok iki kok ya sembrono lho. Yen to nganti kowe mawon tepeko ning Pati mesti wae Kanjeng Ibu kelangan. Mula saiki ayo awake dhewe do bali ngoten. Diplomat mengakukan Pulau Wangsol boten kacang kali panjenengan jauh kanthi tekaku ana ing rompoke sampeyan iki ora teges aku ganggu gawe lawan kowe nanging yo dene nyapa sebabe kowe iki mau nganti badhe ana ing rompok loko kemawon nggih Kanjeng Pangeran bocah wis gedhe arep njaluk sunat ra dilakrap yo bingung nganggen kula golek utamamu dadi anakmu iki mau apik sunat nggih kowe ora duwe duit blas Bang Bandir dawuh mau jute Mas Cis Rajogono tampanono iki saestu napa Kanjeng yen Mas Cis Rajogono iki mau mbok wujudke duit kuwi mau mesti wae wis nyukupi anggonmu ape nyunatke anak Yo Kanjeng Pangeran Anusapati kula ngaturaken gumpanuwun dene ndika ngertos bot kerepotan kula Kanjeng ora dadi bayo pangobot nanging anggonku peparing karo kowe iki mau ora kok teges mung peparing tenane aku iki mau duwe gawean kanggo kowe wonten pedamelan ingkang kedah kula tindakaken Kanjeng wah niku jajane pegawean apa Kanjeng gawean iki mau jane gampang nanging yen to ora kowe sengara bisa kelakon Bang iya ndika niku lho Kanjeng Pangeran ampun gojek wong sak demang batil kok mboten kula kok mboten saged kaksana tenane aku iki mau duwe musuh sinten niku tampanono wis lho kok ndika paring pusaka ligan jumaten kula menika lho yo kanthi pusaka ligan iki mau musuhku bisa sirna yen ora kowe ora bakal bisa kelakon yen ing sak mengkone wis kelakon
bondo donya bakal mati tikel tumpuk undung bakal tak paringke lawan Kanjeng Pangeran Anusapati, kula nggih gelem mawon ning kula tak kepengin ngertos nggih Kanjeng. Sejatosipun musuhipun Kanjeng Anusapati menika sinten? Abdul dawuh tenane musuhku iki mau yo kenaro. lho. Kok malah kok gawe foto Kanjeng Pangeran. Nek upami duka lali kula elingno. Sinten to Kanjeng Prabu Kenaro? Punika Kang Rama Kanjeng Pangeran. Nggih, yo jalangane iki kamangka iki mau kowe abdi sing tresnani karo Kanjeng Rama Kenaro. Kok ana wong liya sing bisa mlebu tilam pagulingane Kanjeng Rama Kenaro. Sing tak jaluk saboyo. niku tiasipun panjenengan. Ning upami lho Kanjeng Pangeran. Upami wonten napa-napanipun mengke kula mejahi Prabu Kenaro yen to kecepeng kula takut. Aku bakal tanggung jawab lawan jiwa lan pribadi. Apa wis ana kesaguan? Wah janjane nggih abot. Abot. Ning wong buta duit, anak jarang sunah. Wis tak ampane. Nggih. Kanjeng Pangeran mangrantos wonten pidalman kepengeranan. Kula tak jumaka-makarya sewang-sewangan nggih. Ora usah dadak sesuk lan sesuk. Ing wektu dina iki budal lho Bapak. Kepareng kula tak pamitan riyen kalih anak kula. Muga rati wonten ing ora kesenangan para prajurit Kaisar. Kae tilapak bengani Prabu Kenaro. Tak sujuhat. Ya. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Songaten. Kanjeng Rama Prabu Kenaro. Itu kan. Nomor 7 yo. Saya ana kebrate manusia. Iya. Mbok menawa kesing nyedra yuswane Kanjeng Rama. Aduh.
maiso wong akal. tak sawang lojong mimis lan keregosan ambutan. Saka ngendi? Kula ngayahi kewajiban Kanjeng Pangeran. Ora Leres Bang Batil. sabda dawuh Ana ing tilang panjenengane Kanjeng Rama Prabu Ken Arok. Apa kowe ora ngerti? perkawis menapa menika? Rama Prabu Ken Arok. Iki tumekane pat. Prabu Kenara pejah. Yo. Nanging Sabanjure aku mlebu ing tilampak. Aku nyawang klep bateng menungso. Bareng tak ujung ana sak tengah alas. Iki ora ana liya mung kowe. Cetok. Yen kowe sing tumindak. Kowe sing krenah Rama Prabu Ken Arok. Kanjeng Pangeran Tajaya. Kenging dika niku ndak kuat mateng kula nanging kedah wonten bukti lan seksinipun sinten. Samangka kula menika boten gadah pamrih menapa-napa wonten kraton Singasena. Sobat, Sabda dawuh aja mbok selaki maneh. Dawuh sing ana ing tengah alas amung kowe. Ora ana wong liya sakliyaning kowe. Saka kuwi jabate. Mbok akoni yo. boten Kanjeng Pangeran kula boten percaya. Lho bene kowe isih selak. Kula Aku ngerti. Yen kowe kuwi pinangka abdi kinasih Kanjeng Rama Prabu Ken Arok. Lan wis taun-taunan anggomu ngabdi pinangka dadi abdi ana ing Singasari. Nanging kabeh aku wis ngerti lakon. Pancen kowe ora bakal kelakon nyidra yuswane Kanjeng Rama Prabu Ken Arok. Nanging aku weruh kanthi mripatku dhewe ora nyawang marang iku. Lebate menungso ana ing tilam paguyuban. Lompat ana sak nduring pat. Iki ora liya mung kowe becik. Kowe bloko suto. Aku bakal wae pangenteng-enteng lan pangapura karo Kanjeng Pangeran. ya. Menapa kula nek bloko niku dika sagah ngayomi urip kula lan anak bojo. Ya gene ora. Mergo aku pinangka putra ana ing kraton Singasari. Bebasan akeh bondo bandu. Yen to mung kanggo nyukupi lan murakapi kowe sak keluarga. Aku ora bakal kabotan, aku ora bakal kurangan bondo ana ing Singasari. Lan sandika Kanjeng Pangeran Maesa wong ateleng. Bapak dika pinangka paksisen. Yo. Mbok pilih mangkenipun. Sultan. Kangmas, sobat. Tangos sopan. Kangmas, sobat. Kenging menapa panjenengan percaya pati dumateng Demang Bati. Wis ceka lamun to sing mlebu ing tilang paguyuban iki mau mung Demang Bati. Kula mangertos menawi pawongan menika Demang. Nanging Demang Batil menika badhe bloko. Sinten ingkang jalarna? Demang Batil menika nam atase ati. Mboten badhe gadahi kuwamawani. Merjaya kawan Rama Prabu Ken Arok menawi boten wonten ingkang perintah. Tak joyo. Ora usah sliramu iki mau ndawak-ndawak perkara. Wis cetha lamun to Demang Batil iki mau sing mlebu ing tilang paguyuban Kanjeng Rama. Mesti wae Demang Batil iki mau sing nyedani Kanjeng Rama. Tak joyo. Pripun? Ing wektu dina iki Singasari kumpul. Pancen menika leres. Kanjeng Rama wis tumekaning sithik. Terus Ateges Singasari iki mau wis ora ana pawongan sing nggawe minangka dadi pangarsane ing Singasari. Lajeng kersa panjenengan kados Banjur sapa sing patut lan pantes nggawe dampar maisa ndangono ing Singasari. menawi panjenengan nyuwun pamanggih kula.
Mula mboten saged nggapa lan mboten saged matur sinten ingkang pas minangka dados ratu wonten ing Singos. Kang Mas Anuswati Maesra. mbok bilih boten wonten ingkang trep wonten ing Kraton Singosari kajaba Kang Mas Anuswati. Ing menapa Kang Mas Anuswati menika putra pernah werjo. Napa malih Kang Mas Anuswati menika putra saking Prameswari Kanjeng Rama Kenaro. Pramila kula sarujuk mbok bilih Singosari Kang Mas Anuswati enggang lenggahe dang Parmasandanu. Kang Mas Anuswati Pak Joyo. sasampunipun maesha wong ageng matur ingkang kadung menawi ingkang pas lan trep lenggah wonten ing gampar Gading Kencana ing Kraton Singosari menika putra ingkang patutan saking Garwa Prameswari. Mongko Garwa Prameswari wonten ing Singosari menika nulungaken jagat putra boten sanes Kang Mas Anuswati. Menawi sak mangke ingkang ngasta Nalendra Prabata Agung wonten ing Singosari ing mriki Toh Jaya boten sarujuk Toh Jaya. Ora dadi kaya pangapa maksud. Sliramu minangka pasuksan. Ing wektu dina iki Singosari kumpul. Aku kang bakal ngungguhi Gading Kencana ana ing Kraton Singosari. Ing wektu dina iki ingsun bakal tambah gelar jimat asma Sri Batara Anuswati.